pupuh diat lumawan pupuh Cipteng Triwandera Pati Kang samya bondo yuda tan metang keng pepati Soraning driya kabuka satemah jaya ing rono dus malaning rat glaglang jagat lara teking bumi panus maning jajalanat gawe kageting atiku muncul saka grumbul kethek putih memplak kaya kapuk dinusoni tak kira kowe iki kethek alasan rapangkling kowe Hanoman ya senggono dasar keparayata aku uga ora pangkling yen to kowe iki Pangeran Pati Ngastina kowe karta marmu uladalah Marwagi ngaku kowe Hanuman kowe mapan ana pesanggrahan Duryapura kene arep apa wadi tumraping akeh Marwagi kowe ngaku tumekan kene arep apa waladalah wadi tumraping akeh kowe wadi aku ya wadi yen kowe kena tak eman sumingkira saka paban kene aku karta marmu uga wong Kurawa bakal munggah ana pucuke Wukir Swelagiri yen to aku ora ngeparingake kowe arep apa piye yen to aku ora ngeparingake kowe arep apa sak Wadyabala Ngastina paratane wani ngadang dalan nyandhek barisaning wong Ngastina seret nyawamu wis rumangsa kandel kulitmu kowe iki dadi gembong Pancawati Denda ki biyen kowe dadi wong sekti dadi raja KO ki biyen saiki wis legendaris kowe wis legend saiki rajane Tewu aku kandak tali kocimu lakon teng teng losor Marwagi balen ana meneh yen kowe litang-liting kowe plilak-plilik candak tali kocimu Tewu teng teng losor Surya kemelinti lakon kena karta marmut dadi pengewan-ewan sungguh saka bumi lakon tak panggang dadi ketabul
Yan. Nyokot dulu ya, Pak. Sing arah-arah kupingku ning sujune ra kena. Heh. Jebul kowe sik diktoyo anu man. Oh. Woi. Ah, hei. Woi. Ah!